Sawise masarake tahta marang Raja Drestarosta kang wuta ing Hastinapura ora suwe sawise Raja Drestarosta munggah tahta, Ratu Gendari garwane Drestarosta mbobot anak kapisan. Akhire kowe mbobot tuh Gendari. Nggih, Raja. Sakabehing kraton bungah lan ora sabar ngenteni anake raja lair. Ora sabar ngenteni anake Raja Drestarosta lair. Nggih, kula nggih mboten sabar ngenteni anake raja lair. Sauntara iku ing alas Kaya ngene menno ya, Bu. sawijining dina, Pandhu lungguh karo loro garwane lan ngomong, Duh, bojo-bojoku. Ora ana gunane urip kuwi. Lan amarga dosaku, kowe uga kudu nawang pati. Pancen ora ana gunane ati urip yen ra ndek keturunan. Dewi Madri ora bisa ngomong apa-apa, mung bisa nangis lan ngeratapi nasib. Banjur Dewi Kunti ngomong, Rajaku, ana wewadi kang tak simpen sama iki. Nalika kula isih remaja, sang rasi dewasa maringi pura mantra kang bisa nimbali dewa apa wae lan maringi putra. krungu critane Dewi Kunti, Pandhu ngrasa ambekane seger. Sewone kowe nyuwun kanthi ati resik yen pancen wis siap tak kei putra jenenge Yudhistira. Yudhistira mengko bakal dadi raja kang wicaksana lan watake jujur. Kabar kelairane Yudhistira kanthi tekan kupinge Dewi Gendari. Anake Ratu Gendari kok nggak lahir-lahir ya? Lah ya, padahal anake Dewi Kunti wis lahir. Dewi Gendari iri lan sedih amarga anake durung lair. Ngelingi umur kandungane ora lumrah, Raja Drestarosta wiwit kuwatir dheweke ora pengen anak turune Pandhu ing rebut Hastinapura. Gendari wis meteng sangang sasi luwih nanging baine urung lahir. Amarga kecewa karo kandungane Dewi Gendari, Raja Drestarosta selingkuh karo abdi dalem. Aku krasa sepi, Gendari durung uga nglairake. Raja, kula tansah siap madosi panjenengan. Tulung tetep ana ing sisiku. Iya Raja, kula siap nderekaken. Dewi Gendari kang frustasi ngebuk wetenge dhewe nganti banyu ketubane pecah lan sing lain mung gumpalan daging. Wah, ana pratandha ala. Bisa uga amarga gumpalan daging sing dilairake dening Ratu Gendari. Widura kang wicaksana lan ngerti macem-macem pratandha ala. Duh Raja, ana pratandha ala sing kedadean. Jenengan kudu mbuwang gumpalan daging sing dilairake dening Ratu Gendari. Aku ora bakal nuruti piwulimu, amarga aku bakal njaluk tulung yang resi Abiyasa kang sepi. Piye itu Abiyasa? Duh Raja, daging kang dirairake marang Ratu Gendari kudu dipotong-potong dadi 100 bagian lan ditandur ing pot. Manut pituduhe Resi Abiyasa, daging iku dipotong-potong dadi 100 bagian lan ditandur. Sauntara iku Dewi Kunti maca mantra kanggo nduweni anak nomor 2. Terus Dewa Bayu ingkang kuwasa, kula badhe nyuwun anak kaping kalih. Kuntiku, yen kowe sing kok suwun, aku bakal paringi anak kaping kalih kang jenenge Bima. Bima mengko baru dadi ksatria sing paling kuat. Ing taun ngarep, Dewi Kunti nimbali Dewa Indra lan dikaruni anak sing jenenge Arjuna. Terus Dewa Indra, aku nyuwun tulung. Aku kepengin duwe anak sing bakal dadi wong becik lan migunani. Panyuwunmu tak tampa, aku bakal maringi anak sing ganteng lan uga becik. Arjuna mengko bakal dadi kesatria ganteng lan duwe kemampuan memanah sing apik. Sawise duwe putra telu, Dewi Kunti banjur ngulangi mantra kang diduweni marang Dewi Madri. Terus Dewi Madri, kowe tak paring mantra sing tak duweni. Mengko gawene nyuwun putra marang para dewa. Nggih Dewi Kunti, suwun wis maringi aku mantra iki. Dewi Madri banjur nimbali Dewa Aswin sing maringi putra kembar kang ganteng sing jenenge Nakula lan Sadewa. Duh Dewa Aswin,
Kula nyuwun anak sing apian lan ganteng. Duh Matri, amarga niatmu kang becik, kowe tak paringi putra kembar sing jenenge Nakula lan Sadewa. Pramila Pandhu kaungan putra gangsal kang dipunsebut Pandhawa. Pandhawa tuwuh ing alas kang endah karo alam lan para resi. Senajan uripe sederhana, tapi keluargane seneng banget. Duh Kunti kuwi nyuwun adik kang ngati resik yen pancen wis siap kakai putra jenenge Dewi. Nuwunmu tak tampa Kunti. Kula Oh iya. Duh Raja. Gendari wis meteng sangang kali. Duh, bojo-bojoku. Ora ana gunane ati urip. 赤ちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。